Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kebanggaan kalian kami. Sengo bareng Condro Momo. Engkang dipun pimpin dening Mas Sugeng Prayitno. Ayo, ayo. Ayo ger, iki penonton wis padha kumpul kabeh. Wis ora swadya anggone ngeteris sliramu kabeh. Ya oh. Ya. Apa kae apa kae? Sing kita bagus kita berencana. Ya oh. Boleh no dalam nyonyer. Condro Momo. Joget-joget kae
Sorak Meroto, Jaya Meroto.
kondolan tembok katon kualangan gun podo nereki cantan dengan sak kebarat kopat kapit buntu telekat sio manuk beranjangan mulai oi gereng-gereng suarani lerkat yo yen sinondro utolang lagi mancer wah Kau wocon bro, kau bolo cah yo. Kau kata
besaring panas ing kono gambaran kanane pangore maca turun ing alam jagat royo Condro iso madang cak turun bumi alam jagat royo mau ngantek besaring panas ing kono bisa gawe pangore panik cak turun bumi cak turun langit yo dasar Oh, ya, oh, ya,